Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi lur, ketemu lagi dengan Bu Yani. Iki lur wis suwe ra ngonten lur. Nah, iki lur ape tak sepil nih. Tanduranku sing anyar lur, bar dandan-dandan keh sing lawas rusak kabeh. No, iki sing anyar kaya ngene lur, saiki wis rumbun neh. Nah, iki ana pandan warna ya. Iki lombokku wis ilik-ilik lur, wayahe golek adah neh, golek lemah neh ya ta. Iki kencur. Iki kunci jahe, iki jahene kaya ngene lho. Nah, iki kencur ya lho, kaya ngene iki. Nah, melatiku subur-subur lur, melatiku subur. Nah, iki lur sing pokok aku arepe panen kenikir lur. Nah, kenikir iki arepe tak panen, sadurunge dipanen di anu sik ya lur ya. Di video sik. Jane eman lur arepe tak panen. Tapi kaya ngene kok selak tuwek engko. Lha kaya ngene lho lur. Aku nandur kenikir sik tas lho wis kaya ngene lur, senenge lur. Lho kaya ngene. Arepe dimasak pecel ngono lur ya, golekne capar kulup ngono. Kenikir tok. Iki pare lur. Pareku wis kaya ngene iki lho pareku. Lho. Parene wis ngubengi Kamboja. Nah iki seraiku yo akeh lur. Lho. Iki lombok iki lur. Nah, lombok iki lombok cilik lur. Iki garek golekne lemah karo polybag maneh lur. Lombokku cilik iki. Lho kaya ngene iki lur. Masya Allah lur. Lho. Kemangine wis rada kuru-kuru isan soalnya ya wis diunduh ping bolak-bali. Lho, subur kabeh lur. Pandanku ya subur, tambah dhuwur lur. Seneng lur ngene iki hiburane mak-mak sing ra kerja. Wis ngene iki hiburane berkebun ngene iki. Bar iki garek golek adah neh, golek lemah, mecahi iki lombok gede abang lek iki lur, lek tanduran apa godhonge dawa-dawa ngene iki. Ya, tanah sak hektar ning ngarep omah lur. Sing biyen lombok tok kae, sing grandul saiki kaya ngene ijo-ijo tok saiki lur. Alhamdulillah lur karepe mecel. Arepe panen iki kenikir kaya ngene iki, lemune kaya ngene iki lho. Kayak sing duwe. Masyaallah iki. Pariku dilungkas wah iki mesti pariku. Terus kaya ngene, rumbyung kaya ngene pariku san. Kayak ngene lho lur. Ini tanduran sing lawas rusak kabeh lur kae. Didek-idek karo Pak tukang cibruk-bruki sembarang kali. Nyar kabeh iki saiki wis kaya ngene neh. Berkebun neh lur, golek hiburan lur. Ya ta, hiburane mak-mak. Pengangguran ngene iki wis piye neh. Ijo-ijo ngene iki apa lek ngarani? Berinteraksi karo alam ya ta. Sing penting seneng, sing penting bahagia ya lur. Yes, amin. Amin ya rabbal alamin. Wis lur arepe panen aku lur. Wis ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.